Sitok ya. Sitok. Sitok. Wong kalih. Eh? Wong kalih. Loro. Nggih. Sikile Yang kalih niku. Pocongnya amis. Pocongnya amis. Awas cong. Awas cong. Enak banget cong. Wah. Pangan. Oh, Vito. Leyake teko leyake. Bar ki leyak. Vito. Eh? Ambile pot, ambile Dandang. Oh, sudah tanggai. Long ongkos yang penting ngobrol kafe. Long ongkos yang penting ngobrol. Ya kalau ngongkos coba ngongkos. iki leyake. Kalau ngongkos yang penting. Leyak Bali. Eh? Dan ini gane. Oh, leyak Bali. Bali. Banyuwangi mau Bali. Bali leyak Bali.
jalannya dari ujung timur sampai ke barat. Seket apa? Ngangkut teko Jakarta nih. Carane danyang Jawa ambek danyang Bali cakil. Tapi Pak, mata mesti ora kaya ucul ki ora ana sing dadi kabeh. Mesti ra. Cara iki yo awale ngono. Awale nah, dadi kok aku ndelok ora dadi ora dadi akeh lek. Ora dadi ora ndelok dadi. Awale paling mangkate ki awal tujuan ora gede. Tujuan karep tujuane karep keblone wong perkara. Malah ambruk dhewe. Iya. Kok dadi Soalnya ini urung iso. Beda nek kaya aku. Yo nek aku ki ibarat ora sombong. Jeneng aku ngolah wis pol. Ora yo ngono ya. Badane akeh. Iya, ora wong sing wito karo ikom ki lho napa mengadeg urung kebune. Padahal